Wah, telat leh ku nyetop. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Dene endi uleme kae mau. Dalu punika engkang amengku gati janipun Bapak Sadya Delasan Ibu Marsinah. Ndhaupaken putra. Nggih menika sesilih Mbak Elza Nur Hidayah kalian daripun Kang Mas Janu Mustofa. Alhamdulillah. Nderek mangayu bagio. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan manjing jroning palakrama tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Awit sedaya menika tiyang dititah-dititahke kalih Gusti Allah menika terus diciptakan berpasang-pasangan dari golongan mereka. Nggih menika sing dimaksud golongan manusia. Dadi ora ana jamak lumrahe menungsa kok rabine karo kewan ora ana. Wis diciptakan berpasang-pasangan saka jenise mereka. Jenise ora kok lanang wedok tapi jenis mriku menungsa. Alhamdulillah. Sapa sing muni los kae mau arep? Kok opo kae pecinta ayam po ya? Los. Ya mulane wis apa-apa dimbat. Kenal pot barang kok dimbat. Matur sembah nuwun. Dalu punika ndhaupaken ingkang putra kalih. Wis tak maturke mau nimbali Petruk sak rombongan. Matur sembah nuwun. Pokoke doa terbaik buat temanten Sarimbit. Sing enjing niki dereng ketinggal medal wo sare. Iya udah karo nek yae niki wis kepira ngono. Iya. Wis beberapa kali ning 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 nong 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 ning nong nong ning nong ning nong tuncung dung dung aja ta. Matur nuwun. Ora tunggu. Matur nuwun. Nunggu tok ora nyawer padha wae. Ora gableng. Mboten namung gugujikan nggih mawon. Kina tangko tang tansah bisa lelati. Ayo padha le dayah ya awake dhewe ya kula nuwun. Ya. Kula nuwun ana ing tlatah Pucung. Ya Kemadang Gunung Kidul DIY. Wah ya. Oh ya. Bengi ke
acarane ya ke tasyakuran pernikahan. Oh ya. Alhamdulillah. Yo melu mangaju bagyo kok le. Ah iya. Mulane kowe awake dhewe mau wis kesel. Pepelayan turut negara Ngamarta. Ah iya. Ah iki giliran awake dhewe melemaskan otot. Oh iya. Dinggo sing klasik-klasik. Aja sing nyolot-nyolot, aja sing sigra-sigra. Oh iya. Dilemeske. Oh iya. Tinggo kaya rujak seru ngono kuwi. Ya iya. Kuwi rak melemaskan otot. Ba iya. Ning ana tertentu sing kaku dadian guru-guru. Nonton gambyong. Ha iya. Yo om kepiye kowe kok wis lak ora betapa piye. Eh mulane kuwi. Ki mau ana pamundutan apa nawala ketumpuk ya. Salam budaya lestari budayaku saking Pak Ranto Kentik Gamping Sleman nyuwun caping gunung pun nggih donge mau bagiane pas Mbah Waloyono dadi iso julajuli. Ha iya saiki engko ana sing kon julajuli. Ha iya mulane kuwi rujak jeruk mau urung dipinangkani. Heeh, oh, dipinangkani saiki. Oh iya. Menyura. Oh iya. Sapa sing kon minangkani le? Mungkin mau miturut dawuh. Iya. Supados Ibu Dokter Andra Lili Sendral. Lili aku. Liliawati kok ngecemu. Ora ya meng guyan. Kepleset aku tu, boya. Bu Liliawati, boya. Diasto meki pun, boya. Menrone di cepeng bu, sing siset menora melayu melayu. Boya. Pripun, di pun apal nopo ketambi kak. Ayo mestine apal boya. Nih meki apal. Wolang. Mugi-mugi tekan swantene. Oh, duge-duge wong ngantuk ning. Oh, ngebis kok. Ya, monggo Bu Lia di bebani. Oke, termasuk idaman sing ngedram, Bu ya. Idamane oke, sing ngedram iki wis haluane oke, Bu ya. Ora dugi ta semantene bau. Kabulorna dia Neng
metunge wong merem. Ora. Ora suwe bapak neto lewos. Monggo Mbak Saras gambyonge. Hei pamurutan e. Matruwun anggah ayar oke rujak tu anu rujak jeruk wis pirangane ayo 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 rujak jeruk reng ayo rujak tuku jeruk mana lho maksudte iki ayo ora apa-apa wis ana beberapa pamundutan sing urung dipinangkani heeh mau kaya kembang rawe waya kembang rawe urung pinangkani waya. Nah, yo mulane kuwi. Terus ana caping gunung, yo nek caping gunung sesukne wae. Iku tanggal anu iso. Heeh. Mulane iki dienggo sumene, ya. Gak ngrembug apa to apa to apa. Ya. Kembang rawe mau yo. Gandeng request iki loro, apa gubuk asma kembang rawe dadi
ora ketang siji wis dipinangane alhamdulillah iso gawe rena mulane kuwi. Lah ya tole. Lah. Gandeng ya awake dhewe iki rene iki ditimbali supaya caos panglipur kanggo ngurusane para warga masyarakat nggo ya. Lah ya to. Ora ya ngono. Oh karo nggo ngulur wektu. Oh iya. Ki kesoran jane lek ku miwiti gara-gara. Ha kudune. Kudune jam 4 ento. Gak bubare jam 5:30 meneh. Ngundang laler do tangi. Ha yo nganti do kruyuki laler. Oh apa nasib sinden? Ha iya. Wis do stopo kabeh. Oh iya. Jejer-jejer kaya reca gupala. Mulane kuwi sedekku waya aku tak apa mendengarkan apa ular kambang waya saka penyane butuh ya waya iki ora wani molak-malik jenenge waya lah ngopo nek diwalik ngono nak grubyuk waya piye tante? Aduh. Simbok apa tante to? Tante lo masih muda kok. Ana simbok tenan wis simbah-simbah. Jineman ular kambangnya mau slendro apa pelok tante? Manut tintingan. Oh iya. Tergantung lawan. Slendro, slendro mau. Oh iya slendro. Slendro. Biar ngelendri ane ya dindingan bakso so bakso hal ngelendri ya maka bu tia jarwa Prabu Krishna
iki ngenteni Semar rene. Ha iya. Semar kok rene iki ora rena apikire. Wah iya, Ding. Ngakon aku we, ngakon aku we. Ngakon aku we nang Amarta, nang Amarta we ngakon aku. Wah iya. Masa Semar kon mrene. Ha iya. Ayo, budal Amarta, ayo. Ayo. Ayo budal sak laku-laku. Oh iya. Alon-alon. Ya. Iringane sing santui-santai wae. Oh iya. Yoga, ego yoga. Kru nek sing streaming arep do bubuk-bubuk sik. Aja ngongso nyambut gawe iki, aja diuyak terlalu banget. Oh iya. Mulane kuwi to. Ayo sowan bapak. Ayo. Bapak wis ngenteni wah Ndara Antasena. Wis ngenteni. Kira truk. Ah, wis kok. Sabar to, ayo. Wah, jan aku ngenteni nang kene ngrungokke son apike ora seben ape. Susu nanggap. Yo. Wes yo, ayo. Dhisik ah. Dhisik ah, Le. Aku dhisik. Ha iya kowe iki sing aku wedi singane bapak. Ah, singane piye ra? I angin namitet mile. Oh.
wijiling sasangka saking arganing arti kek ukek ukek sak dulito mel mel nuwun sewu Gus Ndara Antasena ingkang rawuh mriki lah kok mboten sareng kalian para pepunden Pandhawa sekawit kula penutusan kalian anak-anak kula nggih menika Petruk kalih Bagong kula semanten napa Pandhawa niku nuwun sewu. Menapa Pandhawa niku pun bener-bener estu pancen pun boten tanggap kali Semar. Lire piye kae? Dene kakekne Semar kok ngendika kaya ngono. Mengke riyen to? Cobi. Nek Pandhawa tanggap karo kekarepane Semar, tan wurunga para bendoro Pandhawa sampun rawuh wonten ing mriki. Mboten sah kula kongkonan anak kula, kula mesti pun dirawuhi kalih Sinuhun Puntadewa, lan pepinginan kula niki pun rampung. Nengok kenging napa lho Gus, sak gendagan niki kok Pandhawa mboten rawuh mriki? Nuwun sewu. Napa pun mboten wonten tenggang rasa kalih Semar? Napa pun boten tresna kalih Semar. Kula niki ngrumangsani. Kula niki ming batur. Kula niku mboten kok ajeng ngundhat. Pandhawa dhisik rekasane sing ngomong Semar bareng wis mukti Semar dilalekke. Mriku mboten. Kula mboten pengin nek nganti mengkenten swara sing muncul ngoten niku, kaya Semar kok ditinggal mbahasan Pandhawa wis mukti menika kula mboten pengin. Sebab sedaya menika wajar pergantian wiyaga. Lintas generasi menika wajar Gus. Ning niki kok mboten bab perkara pergantian wiyaga menika mboten. Pandhawa niku pun minger kiblate. Nuwun sewu kula belakani sisan. Pun minger kiblate. Nuwun sewu lah kok sakniki Semar duwe gegayuhan sing becik. Mboten perlu kula ucapke gayuhan kula napa. Pandhawa kok ora tanggap apa wis ora butuh tenan karo Semar? Lah nek ngono. Lah nek wis ora butuhke karo Semar, wis ora nampa anane Semar teng negara Ngamarta pun mangiklaske kula Gus, mangiklaske kula, mangamatur teng pepunden-punden para Pandhawa. Mboten sah melu melih kalih Semar. Nek Pandhawa kerepotan Gus. Mareka ten prayitna sumuriris. Ong sumuriris eko bali. Ong titiyani gandayani Trisunya Purnama Sasi. Dinten kawontenan ing Karang Kadempel nalika semanten sedaya kang samya lenggah ndrodhok awit midhangetaken sabdaning Sang Mayantaka kaget katrukasan
wonten wujuding mega petengan nyipat sang noyong toko kaya kaya ono sing nekani lan ono sing metuk Kyai Semar Badranaya kebat kaya kilat keset pindur adit kaelaning jagat gaweaning para dewa sang noyong toko ical kaseblak maruta dadi kaget sang Jawara pono kawan miwah putra putra Pandhawa. Ketiwasan Ndara ketiwasan. Waduh lha kek kepiye? Kakene Semar kok lha kok dadi ora dimangerteni ngendi tibane lha kok kae ana angin sing nggawa kakene Semar. Alhamdulillah warisane didhep. Gong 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 iki ora ngawur le. Ora wurus kok kadung ya Semar Arta ya. Gus pokoke kula nyuwun tulung. Niko bapak mangoyak Petruk santai wae to. Tak uyae Petruk, tak uyae Dirgantara. Pun mangoyak Gus. Netraning uga rapuh sabtaning gugila ring kanikara sagetar tunganing kuwung ler kuwu sing pini panca Toke ngayam wono mak manguwo heng pagakan.